sore padang esuk kaya katon bae katon pisan saklebate katon pisan sakloyonge gumelar ning alam lahir yen kula kudu sapikir mimiti kani sing duwe biru ente mimiti kani sing duwe biru ente dewek sesampune matur kesuwun sareng aya denok bonde denok sing 2925 Mas Udinok ipotek gede nok iput saking Losari Brebes dewe Mama Yanti kang dijangkung kang mandor tali wong sae keding minang kasih ditembang sareng Medan dinok opi saking Rekobot Mama Evan Bos Taiwan dewe nok ayo kawunganten toli lagi lekase ngapa si Ju tak dilengaken kelawan Ibu Bibi Kencana Wulu saliramu sedina loro kiyen selalu murung selalu nglamun kelawan nglamun apa sing dipikiri apa sing dipengeni sebab singaran wong lagi duwe bobotan singaran wong lagi duweni kandungan aja lokaken pikiran sayang lamun anak kepenginan sing durung bisa kelakon coba ngomong karo Ibu Bibi Kencana Wulu pengen apa lan jaluk apa aja dilawani meneng lawan meneng aja gawe pikiran keder kelawan Ibu Bibi sayang gelar wajah karo sing dadi wong tua menawa baik Ibu Bibi bisa bantu atau bisa nyumponi segala kepengenane nok ayu kawunganten ngomong sayang Ibu Bibi iya sing dadi sedih atine ingsun kawunganten ning waktu sepi sesampune matur kesuwun babeh maya sing gawe rantok-entok saking bulan babeh maya matur kesuwun namanya kan kos Taiwan ngajian bos Taiwan boktone kira sing deronggo lawe mimi dan dino kopi gedeng saking Rekobot Mas Udinok iput aja deno
kelawan bengi sing dadi gandulan yang ati insun iwal kejaba Kang Mas Sesarip Hidayatum. Toh kenapa Kang Mas anti lali ning janji, bahkan Kang Mas ninggalaken dirine insun kaungan sing lagi bobo. Apa orang kelingan lawan dirine insun Ibu Bibi? Sabar sayang. Ibu Bibi ngerti ning perasaan kawunganten. Jareng basane wong rumah tangga senantiasa pengene urip bebarengan sesandingan, tapi mungkin atas kejadian kian Sesarip Hidayatullah duwe tujuan. Mulane pesene Ibu Bibi kelawan awakmu belajar dadi wong wadon kang sabar, belajar dadi wong wadon kang legowo. Malah justru kaya dene kawunganten kudune aja bersedih hati, malah sebaliknya ndongakaken muga-muga dipai keselamatan kewarasan kelawan sing dadi laku. Sabar sayang ya. Gapautan ning leleran lakonana urip kang sabar, wong sabar langkalane malah dadi maning becike, malah dadi ning becike kang lebih gaul sing mundak jaya. Enak sing bambu kang aku pas dak. Tapi Tongboro anak kabar lan berita Ibu Bibi. Rasanya atine insun sedih yen wis mungkin. Komo Kang Mas Sarip Hidayat kudu bisa nyumpul apa sing dari penjalukan Dharma wong tua insun. Sabar Mamayu. Mungkin durung ana waktu lan kesempatan kanggo ngupai kabar. Terus ngomong-ngomong wis oleh pirang dina sih Sesarip ninggalaken awakmu? Tek itu pas kelawan ning kandungane insun kawanten Ibu Bibi. Pirang bulan? 6 bulan lawas jaman. Masya Allah. Ternyata waktu sing cukup suwe Sesarip ninggalaken awakmu tanpa kabar kelawan berita. Wis dadi wajar lan lumrah awakmu rasa kelangan lan kelingan, rasa was-was karo sing dadi laki. Aja kurang-kurang tudongan Kang raksa bumi sesampune matur kesuwun, kang raksa bumi waru dewek mimitikane kedhi sing duwe bele ente. Mas Udino kiput kaya denok bonde denok, kang lebih gaul bonda lebih gaul mimi dandi.
Taiwan Aijian bos Taiwan Ayah Baim bos Taiwan Babeh naya gede minangkane Babeh naya singgah baik orang to aja nangis selawase Mas Udin Minangkasing losari Brebes nokiput sing paling emang kangku waru wong sing paling ganteng sareng ibu waru geding mamae puja dewe kang mandor tali wong sae geding kang mirengaken Mas Udin kiput kang ditembangi ayahe denok kondae denok mama Yanti geding kawunganten kula Ibu Bibi sekian angguran aja digawe sedih aja digawe pusing sebab berakibat kelawan kandungannya kawunganten jadi supaya lamun bisa supaya janine sehat supaya janine kuat kuduk sering digawa gerak digawa olahraga sayang sesampune matur kesuwun kaya Dante budaya Dante sing Gunung Sari matur kesuwun tapi sampai kapan Kang Mas Arif Hidayat tuh sabar lamun Syekh Syarif wis berhasil pasti bakal balik pasti bakal nemoni kawunganten tapi perasaannya kula enak Pak khawatir bokatan si Jabang lain ora ketunggon kelawan bapaknya Ibu Bibi mama raksa pemiwarwe geding babe naya geding boktone pera ajae Dante budaya Dante kang nirangaken aja pikiran saya senajan alakane Syarif di saat kawunganten panglahiraken anak Ibu Bibi sing selalu bakal dampingi kelawan kawunganten sebab kawunganten wis tak anggap kaya anak kandung senajana cuma sekedar aloponakan ora tak beda-bedakan ora tak sia-siakaken tulus kasih sayangnya Ibu Bibi lawan kawunganten Mas Kudino kipu kang kuwaru minangkasing direngaken kang mandor tali wong semene dan dino kopi rekobot babeh naya sing gaberan tekentok saking bulak dewe yen mah daripada kawunganten sedih ayo bae metu ning jaba metu saking kraton wahanten hitung-hitung nikmati angin Ibu Bibi cuman sampean sing bisa kanggo ngwataken atine kawungan awas sayang bok Ibu Bibi bisa kanggo buka atine kawunganten ning waktu ken lagi sedih coba Ibu Bibi upahana kenangan waktu sanalika kawunganten masih cilik sayang ning waktu kian bakal tak ajak jalan-jalan ning Telaga Remis
ning Talaga Remis. Iya. Manda temen seger, manda temen indah. Telaga Remis tempat wisata sing paling indah. Dibingkisaken kanggo Kang Kuwu Kardam, kuwune wong Waru, sareng mamae Puja, ibu Kuwu Waru, Kanggo Kang RW ne Keding, Kang RW Nekeding, Kang Gus. Terus kanggo Mamane Dante. kanggo Ayah Deno, Bunda Deno, Kang lebih gaul, Bunda lebih gaul. Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse, Mamai Sofi, Mimi Elis, wong Cipedang Kanem sedulur sing paling sayang. Kanggo Mas Raden Budi Prasetya. Mas Raden Budi Prasetya sing duwe bulak paren. Kanggo Kang Kuwu Kardam sing duwe wilayah Matur Kesulun Sanget. Sampai kapan tetep sun kelingan, lagi ngucap selamat tinggal sayang, ngupai segagang kembang minangkatan dak kasih sayang sampeyan, kanggo Kang RW, Kang Kuwu, ningati cuma sampeyan siji, kekasih mustikane ngati. Kanggo Kang RW Telaga Kang nangis bebarengan, awan lan bengi sun ngentene, setekane kakan pujaan ati. Sampai kapan tetep sun kelingan, lagi ngucap selamat tinggal sayang, ngupai segagang kembang minangkatan dak kasih sayang sampeyan. Oh wong ayu, nang apa dodok pegel? Ibu Bibi sangat-sangat menghibur diri Dainson Kawunganten. Iya. Ternyata bener sampean ari digawa gerak perasaanku enak. Ya iya, supaya sehat. Ibu Bibi. Gantian ah. Gen ki anak sing jaluk lagu pecak welut khususnya kanggo pemuda-pemudi anak putune Mbak Buyut Murni. Iya. Terus kanggo Mas Raden Budi Prasetya, Mas Raden Budi lan beli ketinggalan kangge Mama Kuwu Kardam sing duwe wilayah Waru. Iya. Terus kangge Kangkus minangka RW. Iya. RW ne wong Waru. Wong Waru. Kanggo Mas Raden Budi. Mimi Haji Carini, kanggo Kang Aldi Udi calon Kuwu Tamangsari, kanggo Wawane Nok Cinsene Keding sing paling sayang, Kanggo Kang lebih gaul karo Bunda lebih gaul Keding. Ning waya bengi sun dodok kedewekan apa sih sayang? pikiran melayang kelingan
Medan Tele Keding. Kanggo Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari. Terus kanggo Kang Kulkarda. Mamai Sofi, Mimi Elis, wong Cipedang Kanem. Kanggo Kang RW. Kang Kusing we Dewi Werna. Kanggo Mimine Aji, iya Yu Kartini. Kanggo Mime Yuyun, Mime Yuyun. Oh angin tulung todok kenang kekasih Coba ninget di anane asik. sun rindu wis pengen ketemu sun orang Kanggo anak-anak. bakal bosen Anak-anak. konon goni bujang kedung Sing duwe terapi anak. bujang kedung Anak-anak. sapa bujang kedung bujang Anak-anak kedung sayang. kanggo bujang kedung bujang kedung bujang kedung Anak taman. angin tulung todok kenang mama RW Kanggo sing joget. ninget Bos di bertali. anane mama RW siji Bos bertali, saya bos bertali. sun rindu Ananta. wis pengen Ananta. ketemu Mantan bos Korea. Ananta. Mantan mama bos Korea. Evan Ananta. bos Taiwan Mantan bos Korea. paling Bos Korea, sayang Ananta. mama Evan ibarat kembang cukup lening waktu Kanggo anak putu Mbak Buyut Murni. Siapa, Ce? Putune Bapak Iyol. Putune Bapak Iyol. Putune Bapak Iyol. Putune Bapak Iyol. Kanggo Ananta. Mantan bos Korea. Ananta mantan bos Korea. Ananta mantan bos Korea. Ananta mantan bos Korea. hampir frustasi Asyik. kanggo Mama Evan mati Mama Evan sing ana ning Taiwan Mama Evan bos Taiwan Kanggo Mama siapa, Evan sayang? bos Taiwan Pemuda Mama Evan. Kedung. Mama Pemuda Lela Kedung. Mama Lela bos Taiwan Pemuda Kedung. Mama Lela Pemuda Mama Lela Kedung. bos Pemuda Taiwan Kedung, mani. Pemuda Kedung Mama terus. Lela kanggo Ananta. Mama Lela Mantan bos Korea. kanggo sapa Mantan bos Korea. Bos Pertale, Bos Pertale, Mantan Bos bos Pertale, kanggo Bos Pertale, Bos Mantan bos Pertale. Kanggo anak Kedung. Oh angin, Putune Bapak Keong. kodok kenang, Anak putune wong Kedung. Asik. kasih Wong Garang. di anane. ART sepi. ART sepi. ART sepi. ART sepi. Wis pengen ART sepi. ketemu. ART sepi. Bujang kedung, bujang Kanggo kedung. anak Kedung. Sumora Bujang kedung. bakal Bujang bosen. kedung. Kono Bujang goni kedung. Bujang kedung. Bujang kedung. Bujang kedung. Bujang kedung. Bujang kedung. Kanggo Ananta. Habis Mantan bos Bujang kedung. Bujang kedung. Bujang kedung. Singgah pertama. Bujang kedung. Singgah pertama. Bujang Kedung. Angin Bujang Kedung. tulung Bujang Kedung kodok sayang. kenang. Bujang Kedung maning. Bujang Kedung. Kasih Kanggo Kang Kuwarung. di anak Mama Ibu Mas Jan. Raden Budi. Kang RW. Duh, Mimi Aji. wis pengen ketemu. Sun ora Bujang Kedung. bakal bosen. Bujang Kedung. Ono goni Bujang Mama Kedung. Eva, Mama Bujang Eva. Kedung. Bujang Kedung. Waya bengi sun dodok dhewe kan Mama Eva. Ayah Deno. Pikir melayang telinga bujang. Bunda Denok sayang. Tangisan rindu. Oh, ora kenyataan sing geper tale. Sebab kian cuma tinggal kenang.
Rayi kencana wulung bayi Bola Rama. kawunganten warasna Alhamdulillah. menemar kebungbung anak tamu seniman lawas ning desa Warung Kang Kusnati harap nyugui sega banyu ya orang anak tak sugui mumpung ning kene pegenahane kembang ros ngeres-ngerek wangine tingali ngampun ning kene mana-mana mamangsang rokok kena Kang Kusnati ning kene Iya bener. wangi ambune Ombak si pasti ketit ku ngesi bahala pasini basa urang tepung tetep nu mimiti urang geus ngedalkeun janji kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi kuring gongsi bebejang pajar urang kularek aral subah margi pasini baheula panharapan diganti hujan cimata dupanutan tentaingan anjeun geus ikhlas ninggalkeun jatinu kasilih junti kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi Kakang Prabu Sorosohan sedurunge Nyai Kencana Wulung jaluk ampura bok menawa Kencana Wulung duweni salah lali lan dosa maklum jareka sing aran manusa panggonane salah lan dosa ampura adi panjenengan Kakang sareng Nyai Dante Bunda Dante saking Gunung Sari Mamaraksa Bumi Waru Kangku Karadam Ibuku Waru Keding iya Rai
Uga sebaliknya insun kawanten putri panjenengan Rama nyuwun agung ing pangapunten pilih wonten kawanten kesawona dumateng panjenengan Rama. Mamai evan bos Taiwan ay jihan bos Taiwan ay baim bos Taiwan dewe ngarti beli kawunganten karo kencana wulung tek timbali ning bangsal istana bahanta Boten ngerti kakang. durung ngerti. Tulung hal kian aja ditutup-tutupi. Rama butuh jelas pengakuan sing anak isun jujur manfaatnya akeh kanggo wahanten. Sereng kang lebih gaul kang lebih gaul kang lebih gaul bunda lebih gaul wong mundak jaya aja lali selawasi Wis pirang bulan boboten lu 6 sasi Rama. iya. mama ku kardam kan ku waru dewek ayai denok bonda denok masku dinok iput nok api kendi Kelingan beli nalika semana Kanjeng Rama ngomong karo bayi kawunganten. Rama ora arep nglarang hubungan karo Sarip. Kelawan syarat sing tek jaluk ning Rama. Mas kawin sesuai karo kebutuhan sing ana ning wahanten. mimiti kani sing bebiru ente dewek boktuaning ali wong waru blok tengah boktuane kira sing derong golawe mamai evan bos Taiwan ayai dante keris tumbal wilayuda sorban sewidak depan kun sing butuhaken Kanjeng Rama kiyen di sabda penglamar sing dijaluk ning Kanjeng Rama rening siram bobote wis gedhe Apunten Rama. sing ketilan ngati-ati sing awas tindak lakune masku dinok iput minangkane sing nyakseni Ananging pada kenyataan Kang Masih Sarip Hidayat Tuko dereng nuki mriki mati Rama. cukup aja coba-coba gawe kaniaya naro perasaan sakit karo wong tua inget
ndradasi, ndrawasi. Sabar. Nokopi saking rekobot matur kesuwun. Nokopi dhewe sing nyakseni. Kakang Prabu Sorosohan, mung gue pendapatnya isun kencana wulung sampean berlebihan kakang. Jalukane sampean beli masuk akal kakang. Ora umum karo batur. Pada umumnya sing aran mas kawin iku merupakan harta lawan benda. Tapi kok kena ngapa? Sampean nuntut mas kawin kelawan sesar, kelawan pusaka mau. Sareng babehna ya sing gawe ora entok-entok saking bulake keding. Mama raksa bumi waru, ayah dante budaya dante saking gunung sari mama Evan. Postaiwan dewe. Is, aja ngomong. Ampura. Rayi kencana wulung ditimbali ning bangsal agung Sorosohan dudu kanggo mencampuri urusan isun karo anakku. Aja melu-melu ning hal kieu. Pengen dibuka sira masalahe. Ampura kakang. Sepisan maning kencana wulung jaluk ampura. Dudu bae kencana wulung ikut campur urusan sampean kelawan anak. Tapi ning batin bahwa rasa isun ora adil, ora tega. Deleng anaknya sampean nganti keyuyun ditinggal karo sing dadi lakine kakang. Tolong hal kiyen sira aja melu-melu celeng boloten ning urusan isun. Kawunganten beli mungkin tak izinakan ngikuti jejak langkahmu. Wadon jembet, wadon nyahan, wadon jobragan. Apa dianggap kakang ora weruh, Sireki kepati wasa, ngutak-ngutak demene walang sungsang. Kakang ora melu-melu ning halku. Tapi tulung aja mencampuri urusan anakku. Kian sing bakal jadi penerus ning wahanten. Aja merongi perbuatan anak isun, Cukup. Jawab. Aja nutupi permasalahan sehingga sira gawe kecewa ning Kanjeng Rama. Tak gedek-gedek tak kudang-kudang, tak sayang, tak sanjung, percuma sira. Astagfirullahaladzim. Percuma senajan sampean sumpah sun
masih tetap kelingan ning waktu lagi barengan waktu pengen sampeyan ngelarang pulang padahal kulaku bakti nurut sa perintah yang lagi aduh sekian sejen ngomong arep mengajak balik wis eman-eman mending ganti wong sejen aja nangis usapan banyu mata di kamu beli susah dirongkokaken omongan rama sing penting kelawan keyakinan kamu nganten bahwasanya kamu nganten bakal urip bahagia sinandingan kelawan sesat aja nangis ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat diusap Banyumatan pantang keruhun wahanten deleng Banyumatan niba ning bangsal keraton rongokaken kawungaten tinggalaken demene Sarip pisah karo Sarip lamun sabda penglamar beli terwujud aja ngarep-ngarep demene Sarip kakak aja terlalu keras kelawan anak kakak Mas Kudinok iput minangka sing losari dewe aja denok kang lebih jauh bokat sampean ora sayang kelawan kaungaten sayangan janin sekarang kandung kawung anten iki darah daging sampean bakal dari pewaris sampean kakang hebat dan sanawulu wis bisa bersuara sin sanes bokotan kakang wis bisa membantah ning keputusan kakangmu itu maksudnya kula kayak cukup sila sing terani aya kenang demen ning wong lanang anak isun aja ngalami kaya sila justru lepakian kakang sing pelitilan ngati-hati kang raksa bumiwaru pabenaya
Cukup kencana wulung si menderita akibat demen beli kelakon. Tolong gak sampean ku kayak beli ngalami nom dingin. Pribe si perasaannya. Belajar ngalah kakak demi keturunan sampean. Aja egois kakak. Sayang, kau ngantar turun bisa membuktikan. Ning sapa sunitip diri ning sapa sun yang saken ragang ayah iing kang lebih jauh. Kanjeng Rama beli tega simbung kananen, tapi bonggan sira mencederai Kanjeng Rama berharap ning tumbal wilayuda karo sorban sewitak tepat. Demen ning sarip tinggalaken wahanten, gelem mutusaken sarip meneng ning wahanten. Lamun sira nurut ning kendake bibinira mampus sing wahanten. Arep tulung-tulung ning sapa arep sambat-sambat ning sapa sambat ning sapa. Pada karone sira wis gawe larang ning perasaane Kanjeng Rama nok wong ayu. Lamun keputusan sira tetep ngarep-ngarep demening sarip dadi godhong beli bakal nyoek Kanjeng Rama, dadi banyu beli bakal nyibuk pinasti umure sira. Bakat beli tegang sembono sampai tiga sampai ngucap kayak konon kakak. Ayo sayang, Sing telitilan ngati-hati sing awas tindak lakune tindak lakune. Aja bersuara, keputusan Rama wis bulat. Lamun baen-baen sira deni welas asih karo kawungan rehning ponakan sira Tiburana tak tiburi kakak. bagian kakang blindeleng sira selawase. Wani nonton uripe sampean kayak ngapa kakak. Tega karo anak, tegel karo darah daging dewek sampean kakak. Ayo dong, ayo dong. Aja watir ibu bibi sih selalu dukung dong. Ayo dong, mangkat tinggalakan dong. Lakonan urip kang sabar wong sabar langkalane malah dadi ning bacike. Wah, kawunganten milih wong sejen ketimbang wong tuane. Tapi ya di jalan tengen jalan kiwe tak tempuh. Sing penting gagal sira parek karo sarip. Mas Kudino kiput sing nerangaken kang lebih gaul bunda lebih gaul keding ayo den